Yang satu itu dongo, mulane sing tentang wasilah. Sampean ndak usah terprovokasi. Misalnya ciri khas mazhab Wahabi itu anti wasilah, ndak usah terprovokasi begitu. Ulama Wahabi yang alim juga ngakui wasilah. Kamu jangan menghadapi yang awam. Ning dinggon wong awam ora terpelajar. Mulane kula sering, saya debat dengan bin Bas sama Utsaimin lebih siap ketimbang debat Wahabi yang napa awam. Karena sama-sama punya memori hafalan apa hadis. Akhirnya yang satu ini berwasilah, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini mencintai bapak ibu. Ini gue napa? Donga-donga sing disebut teng kitab Ihya niki sing dereng donga siji surah nika kodok. Sing wis kadung donga dibaleni mandi bareng niki mriki. Sing wis kadung dibaleni sing durung dawuhe tiang-tiang soleh nak wong 40 iku mesti ana waline sita. Tapi nak 40 iki kriminal kabeh. Ora roh. Ini donga santai mawon, mantep manti kan. Donga niki kula waca sering riyen pas teng Mina niku kitab niki kula beto sing bab donga niki kula beto. Kula waca bolak-balik. Jadi nak sing maca kula niku malaikat mun mboten asing ngoten maksudnya mun sangat terus niki karena kitab ini tak fotokopi Kitabul Azkar Ihya niku kula beto teng Mina. Kula sering waos. Di mangke ini kula maknani terus mangke kula donga nggih kalian niki. Bismillahirrahmanirrahim. Doa Aisyah radhiyallahu anha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Aisyah maring Aisyah radhiyallahu anha. Alaiki netepono sira Aisyah, alaiki netepono sira Aisyah. Wa anggere alaika alaikum alaiki maknane ilzam ilzami. Kados niku ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Alaikum netepono sira kabeh anfusakum ing maslahat ning awakmu dhewe kabeh. Alaiki netepono sira Aisyah bil jawami il kawamili kelawan donga-donga sing konkret sing ngumpulno semua sing mbok butuhno al kawamili kang sempurna. Aisyah ketak warai donga sing jamek sing komplit cara Jawa. Kuli ngucap sira aja komplit mergo mares ngapalno kaya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati apa hasanah wa qina adzabannar. Jare sapu apa jagat wadune mung ngapalno. Komplit plus gak gelem napa ngapalno. Alaika netepono sira alaiki netepono sira bil jawami il kawamili kelawan donga-donga sing komplit. Kuli ngucap sira Allahumma inni as'aluka minal khairi kulli. Allahumma doa ini saat temen ingsun asalunya nyuwun ingsun ka ing panjenengan minal khairi saking kaapian kullihi ya sakabehane khair ajilihi ya khair sing langsunge khair yang sekarang wa ajilihi lan khair utawa kaapian sing engko-engko cek apik sing sakniki cek apik sing mengke ma'alim tu sing ngerti ingsun minhu saking khair wa malan perkara lam a'lam kang orang ngerti ingsun. Lah niki titik tekani ubudiyah nggih niki sing ngerti kula cek kula sing mboten ngerti. Kadang wong donga marai pangeran, paham nggih. Kadang wong donga marai napa? Pangeran. Nah niku marani mulai sakniki marani cek apik niku kula roh cek mboten roh. Termasuk fikir melarat terus ndonga njuk sugih soe apike melarat. Terus meneng ae sokoe cek kula paham cek mboten. Mergi kata jimen tiang suga itu getun, jebule swargane dhisik rugen mergo napa mlarate. Nggih kata sing mlarat getun jebule gara-gara mlarat dadi kafir. Dadi padha ora roes pokoke padha ora roes muni ma'alim tu minhu wa malam alam. Cek kula sing ngertos sik mboten ngertos. Sing masyhur teng kitab hikam nggih crita niku ana wali sok parek pangeran. Dekne iku tapi ra iso mangan kecuali tiap hari kerja. Dekne kecewa. Gusti kula niku jenengan pirsa nak seneng ibadah, mbok paringi rezeki sing ora usah kerja. Walhasil suatu saat kerja ning pasar dituduh nyolong terus dipenjara. Bareng dipenjara dekne ndonga ya apa kok jadine kula teng penjara padahal kula boten nyolong. Jare yo rezeki sing ra kerja. Oh wali bento. Niku cerita nang hikam, mulane wali-wali junior repot wali-wali.
Ya pangeran yo ora salah, dekne ndonga ya Allah kula nyuwun rezeki. Jenengan pirsa nak kula seneng ibadah, lha apa kula kerja barang padahal butuhe kula namung sak piring rong piring. Hanya dekne tahu kalau ndak ingin kaya itu tahu betul, mau butuh iso mangan tok. Dunyane mustajab suatu hari dekne dituduh nyolong, soalnya delalah itu piye terus di penjara. Gusti kenapa jadinya LP terus jawab pangeran, kowe kan njaluk rezeki sing ora usah kerja. Malah diangkat di penjara itu kan mustajab. Berarti kan rezeki tambah-tambah kerja ini orang luar biasa. Mboten niku tenan, niku cerita tentang hikam. Aja geman marahi pangeran. Nggih aja geman marahi napa? Pangeran. Wis pangeran niku serengane melehno tiyang. Dadi tiang-tiang sing percaya mbek ilmune iku mesti kuat wae. Wis pokoke ngoten mawon diterangno ajilihi wa ajilihi ma alim tu minhu wa ma lam alam. Dadi jengben ajenan donga niku sing tekanane nggih wa ma lam alam. Cek keapian kula roh, cek boten roh. Wa udzulan nyuwun bawreksa ingsun bika kelan panjenengan menasyari saking keelekan. Kulihi sakabehane syar, ya ajilihi sing sifat langsung syar, wa ajilihi lan sifat engku syar. Cek elek sing kura roh, sing langsung cek sing boten langsung. Sing boten langsung nggih kathah. Saiki ketok apik sampeyan elek nggih kathah banget. Ma'alim tu kang ngerti ingsun miru saking syar wa malan perkara lama alam kang ora ngerti ingsun hu ing syar. Dicek elek niku kula roh cek boten roh nggih jenengan lindungi saking kaelekan niku. Wa salu lan nyuwun ingsun ka ing panjenengan aljannata ing swarga. Wa malan perkara keroba kang marakna apa ma ilaha maring jannah mingkolin saking pengucapan wa amalin lan amal. Wae kula nyuwun swarga lan yang mendekatkan ke surga cek niku pengucapan cek amal. Wa a'udzu lan nyuwun barok sa ingsun bika kelan panjenengan nari sanging neraka amalan perkara keroba kang marekna apa ma ilaha maring nar mingkaulin saking pengucapan wa amalin lan amal. Terus niki donga sing disifati Rasulullah al-jawami al-kawamil. Sajane donga niki nggih populer tapi berhubung panjang sing apal nggih jarang. Sajane populer mesti tahu krungu sampeyan, bangsa tahu krungu mesti tahu. Nak bangsa tau nglakoni apal lah niku sing ora mesti. Nek tau krungu ketoke tau krungu niki. Takoki sing setengah-setengah kiai mesti tau krungu. Berhubung rapati apal terus wis sapu jagat cukup. Kurang ajar. Payah. Kulon bolak-balik dijazah kiai tunggu sapu jagat. Nah iku mboten padune jenengan rapal donga liya to. Ora ya pancen iki sapu jagat tenan wae. Iya apik plus jenengan rapati apal liyan. Ngenyak uang ijazah wong alim pada nang bodoh kula apal donga wae. Wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa sa'alu lan nyuwun ingsun ka ing panjenengan minal khairi sangking kaapian ma ing perkara saala ingkang nyuwun ka ing panjenengan sapa abduka kawula panjenengan wa rasulu kalan rasul panjenengan rupane Muhammadin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki ya rada nakalan tapi apik daripada ra iso nerangno pangeran. Pokoknya saya minta engkau ya Allah sepersis yang diminta Muhammad. Maksudnya kan gak ngarah salah kan. Nah tiba mikir dhewe ra iso. Kula riyen dijajahi bapak nggih ngoten. Ngene lho nak donga iku ngene, nek niat ya ngene. Kula niat niki kados niate Nabi Muhammad, niate yang bener. Kowe ora usah niat tambah keliru, tambah repot niki. Tidak contoh termudah gini ya dalam dunia kiai, karena saya anaknya kiai, putunya kiai. Dalam dunia kiai itu yang paling nyata itu gini. Misalnya kita berdoa kepengen jadi kiai gede maslahat yang wong akeh. Mungkin pikiran Anda pertama itu ngira itu religi karena di umat akeh manfaat akeh. Tapi setan nanti masuk, nanti umat akeh sing suwana akeh, terus duit akeh, gulane akeh, diding-diding ya sah ngatur wong sah. Nah itu nafsu kan. Apalagi sing kula cerita bolak-balik teng pengajian mriki kowe pengen ndonga dadi polisi sing sukses nangkep 1000 bajingan. Iku nak ndonga mandi pangeran kudu gawe 1000 bajingan. Mergo nak pangeran gawe 5 dongane ra mustajab, mengko pengen nangkep 1000 kok digawe mau 5. Artinya dia doa baik tapi menciptakan kriminalitas. Paham ya? Lho nggih to, misale polisi ndonga ya Allah saya jadikan polisi yang kesatria yang bisa nangkep 1000 bajingan. Pangeran kudu gawe bajingan 5 apa 1000? 1000 kan agak 5 kan gak mustajab 995.
Lha iku donga apik sing keliru. Paham nggih donga apik keliru. Ana wong berhubung melarat gak pede ya Allah kula nyuwun bojo sing nriman sing kula melarat lah ditampa. Akhire di bojo nriman nganti mati melarat. Akhirnya anak putune sing repot kan. Ora usah ngono, ora usah ndonga detail, paham nggih. Ora usah ndonga detail. Nek mau resiko, ya Allah saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu Muhammad. Iku kan aman wis. Aman wis. Malaikat rawani bantah aman wis aman. Aman. Dadi nek mau resiko jangan mandiri lah, intinya kalau nggak takut resiko jangan apa mandiri. Sok menjelaskan LP ini mau ngandel kula. Mungkin menteri-menteri yang masuk penjara itu pernah berdoa ya Allah ingin dapat rezeki sing gak kangelan. Gambar saya yakin pernah mereka berdoa untuk rezeki sing gak kangelan. Ternyata malaikat menangkapnya ya LP itu. Nah, itu saya nggak tahu cara berpikir malaikat kenapa tafsirannya saya tidak tahu itu. Buatan itu nyata tentang kitab hikam wonten. Terus intinya kowe jogeman nerangno pangeran. Terus dia ini cerita tiang niku wae. Padahal dia ahli abid ya wali amatir, saya junior lah masih itu. Sing wali-wali kaliber nak ndonga mun nakalane mun pinter pun njaluk keapian sing jenate disuwun Rasulullah sing kekasih jenengan ya aman napa? Aman. Jadi sing ndonga malam siji sura sing cek rodok keliru saiki dibalik. Daripada keaman daripada mboten apa? Aman. Begitu juga kayak donga ya Allah kula pengen dadi kiai gede. Mulang tiang, lha iku nak dituruti tenan nak krana donga yo. Apa kudu gawe wong bodho-bodho sing ngaji mbek kowe. Lah iku aja repot. Sing kepengin populer kowe, apa kudu gawe wong napa? Bodho sing gelem ngrungokno mbok bodhoni yo ngandel, mbok omongi pah-pah ngandel lho. Ora usah donga ngono, paham ya? Wes ora usah ngono, wae donga ngeten sing aman-aman mawon pokoke minal khairi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa malam a'lam wa audzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa malam a'lam. Nang kok nak ngenterangno pangeran kesuwen iku as'aluka minal khairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad. Aman wis mesti bener ya. Wa astaidu lan nyuwun baruk saingsun kaing panjenengan mimma saing perkara ista'adza kan nyuwun baruk saing panjenengan nulis saking mas apa abduka wa rasuluka Muhammad. Dan kula nyuwun dilindungi dari sesuatu sing Rasuluka wa Habibuka Muhammad minta perlindungan dari itu sebagai minta aman. Dan gitu, misalnya kayak donga ya Allah kula ampun ngantos dados tiyang fakir, ampun ngantos dicoba wong wedok, ampun ngantos dicoba bojo judes. Padahal Allah pirsa kowe iku ora bakal alim. Nek ora alim ibadahmu yo fakir iku. Iku siji. Kowe ora bakal nyukupi bojo ngajakno bojo ora kuat. Ibadah yo nyabari dijudesi iku. Nah, jebule kowe minta supaya itu enggak terjadi kan enggak duwe deposit. Nama labe kan karena semua kebaikan yang didesain Tuhan Anda anteni, paham ya? Mun ngadul kula mau nak ben swarga sampean itu kan lho nggih to. Andai kan kita punya istri gak iso ngajakno, gak iso nyenengno, gak iso nukokno mobil. Kebaikan kita kan hanya satu kan, nyabari dijudesi kan. Lu nyabari dijudesi ra gelem wa asyiruhunna bil ma'ruf ya ra gelem terus apa APM? Tetep gelem ngeloni kan dosa tok kan. Satu kuwi wis meneng ae wis ora usah donga. Gusti piye-piye niki nggih makhluk jenengan, bojo kula nggih makhluk jenengan, judes nggih kersane jenengan. Mun anak niku nggih kegiatane ambeke kula ridho. Nak pancen niku dadi kegiatane piyambake sing dadekno ganjaran kula napa ridho. Mun. Ya jojo sabar kok kejadian iku terus wis meneng. Pakai diri itu serasa nerangno pangeran yes. Resiko nerangno pangeran apa resiko wis meneng ae. Lah iku sirine kula nu jarang donga. Takono santri-santri kula salat jarang bingung kula nerangno pangeran to bingung. Bingung kabeh. Lah ya misalnya kayak kepengin dadi polisi sing sukses nangkep bajingan, apa kudu gawe? Apa meneh donga ngene malah elek meneh. Iki nak sing biasa sedekah mbek melarat-melarat. Wong melarat itu kadang ya kurang ajar, niatnya apik tapi kurang ajar. Misalnya kula wong juga sering ngekek duit Ruhin misalnya. Ruhin sering tak kek duit 1 juta, 1,5 juta. Ruhin itu saking senenge kula, tapi dia melarat kan tukane mati ku bahaya, nganti donga ngene bahaya. Ya Allah,
Kula paringi saged bales jasa teng Gus Bahak. Sehingga kula suatu saat saged nyanong Gus Bahak kula sekani dhuwit kathah. Artinya kan kudu keadaannya berbalik, aku melarat. Aku melarat rugi. Wiku kan mau melarat kurang ajar kan. Mau sering dikei donga supaya keadaan berbalik. Ya niate ape, aku yakin niate ape. Tapi ku nak mustajab. Bahaya. Mulane kadang wong-wong melarat sing sering dikei dhuwit wong sugih, iku kadang tua-tua keadaane berbalik. Mun kadang sing melarat yo kepengin bales jasa. Lha iku kadang kaifiahe carane kudu diwalik diputer sih. Lha iku repot, iku repot. Lah mulane sing sugih-sugih kudu ndonga sing ndadekno imunitas. Dari pecinta-pecinta sing doanya salah ya, paham ya? Mboten niki mboten guyon bahaya niku. Ya intinya banyak kebaikan yang kita tidak tahu, banyak kejelekan yang kita tidak tahu. Mulane ra usah ndonga ngono gen Gusti, kula kepengin bales jasane Gus. Repot, resikonya tinggi, paham? Ra usah ndonga ngono. Tapi kula lagi sering ndonga ngono, Gusti, tiang-tiang seneng kula sing jar berdoa salah, kula mohon namun kabulkan. Karena saya tahu itu tidak baik, masa depannya apa? Tidak baik. Kalau sering krungu donga ngoten, ana melarat di rumah tonton ya Allah, kula kepengin bales apa jasa. Kadang yo mandi tenan nek tuane sing bales jasa melarat terus sing buruh iki sugih. Ya akhirnya kasil bales jasa tenan. Tapi tentu keadaan ini kan enggak ingin juga kan sing mantan donaturnya kan enggak ingin kan ada kejadian ini. Mulane kula suwun sing ngaji niki sing melarat-melarat sing biasa disedekah sing sugih. Hentikan doa itu. itu tidak baik. Itu tidak baik cara gua. Tidak baik. Ya niate mapela tapi kan keliru tadi kaya wong sing ndonga kepengin ibadah tanpa kerja. Nyatane dijawab LP kok. Sampai pangeran dijawab napa? LP. Hanya satu peristiwa nggih sing donga padha klirune disembadani padha ahli jannah. Tapi kan karena ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada sahabat itu eleke ra karuan, elek-elek sahabat. Kriting elek ndak ireng saka elek. Niku donga Gusti meskipun kula elek dadosaken tiyang sing syukur. Lah sono cah wedok min ajmali nisa'il Madinah, ayu-ayune cah wedok iku sering donga. Gusti kok kathah tiyang sing nglamar kula sing nggodha kula dongakno sabar. Walhasil suatu saat cah wedok iku wae rabi saking akeh sing nglamar matur Nabi dintokno cah elek iku. Lha iku perkara iku. Dintokno cah elek. Karena perintah Rasulullah nurut suatu saat Dennis memaksakan menerima itu. Jare sing lanang kowe roh dek kok kowe dipasangno aku. Lah piye? Jare Nabi aku mek sampean pasangan surgawi. Lah kok iso piye? Swarga mu diisi wong loro. Siji wong syukur. Aku untuk kowe iku syukurku. Jare sing wedok langsung jawab, "Iya, aku sing sabar." Jadi pas makan malam saya betul langsung nangkep. Iya, aku kebagian sabar. Itu pasangan paling terkenal di Medina. Jadi jarang orang suami istriku berduet syukur dan sabar. Tapi enggak pegatan karena tadi itu ditunggoni Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tentu keadaan itu tidak akan terulang karena wis ra ana Kanjeng Nabi. Aku yakin bojone Rugen itu ora sabar, emosi. Sabar itu kan masih baik. Paham gitu. Terus mbon daripada resiko nak dengo was aluka minal khairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad wa astaizuka mimma sta'adza minhu abduka wa rasuluka Muhammad. Iki nak sampean gak ben resiko donga nggih niki. Nggih rada dawa tapi ra resiko. Wasalu lan nyuwun ingsun ka ing panjenengan mak ing perkara. Qadai ta kang mutusna panjenengan limaring ingsun min amrin sanging perkara apa wae. Wasalu lan nyuwun ingsun ka ing panjenengan mak ing perkara qadai ta kang wis mutus panjenengan limaring ingsun min amrin sanging perkara apa wae. Antas ala ento damel panjenengan akibatahu ing akibate amr. Jenengan damel rusdan ing dadi apik.
bi rahmatika kelawan rahmate panjenengan ya arhamar rahimin zat sing welas zat sing welas. Niki hadis diriwayatkan Imam Tirmidzi sing dikutip ya dados termasuk teng Al-Kutubus Sittah nggih teng kitab-kitab hadis sing muktamad mergi niki riwayat Tirmidzi. Dan kula nyuwun Gusti segala sesuatu yang telah engkau takdirkan akibatnya niku sae. Nggih sekalipun maksiat. Meskipun kita tidak ingin maksiat sekalipun maksiat. Banyak tuh wali-wali besar sing mantan tiang injeng cawe wedok ceblok jadi wali. Kita tidak pernah tahu jalur jadi wali kita karena apa. Sama tak ceritani yang di hadis sahih. Saya fair ya kalau yang di hadis sahih saya sebut hadis sahih, kalau cerita para wali tak cerita para wali itu di kitab. Ini yang di hadis sahih. Ini ceritanya Rasulullah tentang hadis sahih, tentang Bukhari, wonten tentang Muslim, di semua ala hadis sahih ada. Ada 3 orang min Bani Israel yang pas jalan-jalan walhasil terus pas ono udan deres gitu terus ndelik ning guwa. Di zaman ning Arab tuh teng Palestina kata guwa. Bareng tengene guwa niku ndelalah ketungkep watu niku ujug-ujug gludung nutupi mulut apa guwa. Pokoknya 3 orang ini tidak bisa keluar. Lha mboten guyon niki kula hadis sahih. Tapi rasa praktekno pokoke iki riwayat aja mbok praktekno. Senengane kok pikiran praktekno. Yang satu itu dongo, mulane sing tentang wasilah. Sampeyan ndak usah terprovokasi, misalnya ciri khas madzhab Wahabi itu anti wasilah, ndak usah terprovokasi begitu. Ulama Wahabi yang alim juga ngakui wasilah. Kamu jangan menghadapi yang awam. Ning dinggon wong awammu ora terpelajar. Mulane kula sering saya debat dengan bin Bas sama Utsaimin lebih siap ketimbang debat Wahabi yang napa awam. Karena sama-sama punya memori hafalan apa hadis. Akhirnya yang satu ini berwasilah, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini mencintai bapak ibu saya, mengalahkan anak-anak saya. Ketika saya kerja adol kayu, mengke kula tumbasno roti, kula ngepoh susune wedhus. Niku semua anak-anak saya tak biarin, kecuali bapak ibu saya setelah minum, setelah makan. Karena kalau anak-anak saya makan dulu, takut orang tua saya tidak makan. Jika itu engkau ridhani, fafaris anna furjatan. Terus fan fatahat, terus walhasil batu itu mulai menggeser, tapi tetap tidak bisa keluar. Terus yang kedua, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini pernah jadi orang kaya, punya buruh. Buruh itu punya opah 1 sapi atau onta lah, nanti orang Arab ontong. Bareng wae tak opah no, niku buruh kula nu minggat, kula ora roh rimbane teng pundi. Walhasil onta nu terus kula rumat. Dua anak pirang-pirang nganti ratusan. Pas buruh kula teko, takok ndi opahku. Iku lho. Anakoh waraiha iku onta sing sakmunake iku am kabeh. Sampai buruhe muni ngene atas tazubi kowe ngenyek aku opahku onta sitok kok. Saiki dadi pirang-pirang puluhan. Lah iya kok anake unta sing jatah opah iku pek kabeh. Lah lucune tiyang niku kula ora disisakno blas. Oh dasar burele. Dadi unta sitok mana akeh. Disana kabeh. Iya. Wama afqolana sayan, maksudnya kalau di baru blas gak dibagi padahal posisi dia buruh kan dan rumah tonton sendiri kan minggat. Nah yang ketiga ini rodok jorok. Yang ketiga dungane lucu, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini mencintai sepupu saya, bintu Ammi, anaknya paman saya, sepupu saya. Kata mereka apa misanan apa? Ini misanan dia sepupu. Niku kula godho kula rayu ora tau kasil sampai ana masa paceklik. Masa paceklik tak godho mboten kasil, akhirnya ndekne duwe syarat kan ngekeki 100 dinar. Jadi gelem dikeloni, gelem disetubuhi rak ngekeki 100 dinar. Saking musim paceklik akhirnya misanan kula niku purun. Wa innaha min ahabbin nisa ilayya, itu sangat saya cintai. Tapi ketika kula pun badhe napa ape darani jima ya zina. Mpun badhe bersetubuh, cawe wedok muni ngene. Ittaqillah wala taftakhil khotam illa bil haq. Kowe mbok yo wedi pangeran. Kowe ora berhak mensetubuhi saya. Terus kula mboten sida. Nak pancen mboten sida niku krana wedi jenengan. Fafaris ana furjatan terus longgar. Dadi kadang dadi wali ku baru kaya ra sida. Lha maksud kula cerita. Dadi ora mesti wali kok dalail kok ibadah suwi mboten. Bangke kok ra sida iku sudah dadi ini hadis sahih, tapi rasido loh syarat berat. Wah coba praktek nomor ke syaratnya apa kan? Rasido.
Lah niku wali Fudail bin Iyad dadine wali lucu. Dekne ujek enom senengane hobine menek wit terus delok wong adus. Lah suatu saat ceblok. Ceblok terus amen ke krungu ayat ya alamu khainatal ayuni wa ma tukhfis sudur. Amen terngiang akhire dekne wiridan meguru dadi wali gede. Sapa sing ora kenal Fudail bin Iyad? Dadi kita ora roh. Ya kadang yo kita nglakoni taat dadekno ujub, dadekno takabur. Ana wong nglakoni maksiat dadekno tawadhu. Padha ora ro. Ya mlane nyuwun pangeran segala sesuatu yang kau putuskan tetap akhirnya baik. Masyhur kan tengene hikam makalah niku. Maksiatun aujabat dzillan wa kisaron khairun min taatin aujabat izzan wastikbaro. Maksiat sing dadekno tawadhu, dadekno kowe mbek wong sungkan, mbek wong tawadhu, mergo ngrasa ora suci, ngrasa ora bener, iku luwih apik timbang taat tapi dadekno sombong. Kowe iki bengi tahajud terus ngambek wong nyepelekno, mergo kono ora tahajud. Kowe dalail ora wong amen mangan ae kaya kebun, mergo kowe seneng napa dalail. Sementara sing ora tau poso mbek wong poso Mulai kalau nate cerita, kalau pernah diundang sekumpulan kiai kumpulan undang kulo, kiai buatan pidato tapi ke acara ngaji. Tangkal kulo, Gus coba nih kiai paling gede, coba kiai paling gede disuani wong ayu, gak dibujuk, nak dibujuk kayak foto sasa apa mayo. Lah kok sakit, orang loro piye? Wong ayu nih kena khitab, delok wajah wong alim ku ibadah. Lah kowe kena aturan delok wong ayu iku dosa, iku larang-larane. Jadi kono delok kowe ibadah, kowe delok dekne dosa. Lah iku repot. Ya, tapi kan takok hukum, justru takok hukum itu godaan karena berarti seneng kowe. Lah nek ning dalan-dalan kan yakin kowe ora gaul ora seneng aman malah. Ya iku pangeran jan senengane nguji orang tuh begitu. Jadi kita ora tau roh, kadang orang menjadi baik. Lah kaya Sayyidina Umar tuh hidayat barokah pengen nguwek-nguwek Quran malah. Dekne iku ape mateni Kanjeng Nabi Muhammad. Ketemu ning dalan dinyek mbek kancane lha apa ke mateni Muhammad. Muhammad itu wong liya. Mateni dhisik dulurem. Jenenge ke Fatimah san. Dulurem sing wis dirabi Khobab iku dekne wis iman mbek Muhammad. Lha apa mateni wong? Mateni ae adik. Marani adike, lha adike pas ngaji Quran mbek sing lanang. Lha sing diwaca iku Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana wa litasqa. Dekne mulai haru. Bareng badhe direbut adike mboten angsal nganti gelut. Mergo anak sun ku najis ora berhak nyekel iki. Akhirnya Umar dikon najis ya kok nurut. Mletene ngono kok najis nurut. Kon wudu padahal niate ngewek-ngewek. Bareng diwaca nangis terus dadi napa? Iman. Sepodo ra roe. Sunan Kalijaga kenal Sunan Bonang liwat Garong, begal. Wong roh kabeh cara tareh. Tapi sebabnya jadi wali mergo dekne begal Sunan apa? Bonang. Jadi sebab jadi santri ini jadi wali ini. Ini padha ra roe. Kadang kita wakaf ning masjid, bareng ngrasa urun paling akeh, ngrasa paling berak dadi imam. Berak paling atur wong. Jare wakaf, saiki paling gak ikhlas nek dipimpin wong. Niku jenenge taat tapi mari sombong. Lan kula sering pesen teng anak kula tuh salit sering tak pesen nih. Nanti kalau sama orang pernah ngaji bapak, kalau ditakdir kenal ya kenal, kalau ndak ya ndak. Ya sudah kayak ndak ada bapak ya pak. Nanti kula anak kula tuh SMP kelas tunggal iki kula biasa tak ganti terasi piyambak, blonjo piyambak. Karena kalau tradisi guys sekali jadi neng jadi gus itu biasanya gitu, kayak berhak menguasai santri. Itu repot. Jadi jangan-jangan nanti punya tradisi menguasai itu tidak baik dalam hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kiai yo bingung nek ben dadi bener. Kecuali sing ra kepen bener ora usah bingung nek mati ae wong ra mikir ra kena dinut ning. Tapi kita ini memang tahu betul, kita sebagai hamba kita ora tahu roh apa sing nengko akibate dadi napa apik. Dadi wae ana wong maksiat tapi dadine apik kados Umar, kados wau sing apik ngeloni misanane ora sih. Kita tidak pernah tahu. Ya ana sing sangka taat malah dadi sombong. Ini cara bahasa agamane ujub napa? Ujub niku masyhur cerita teng Ihya diulang-ulang oleh semua ulama. Kula nate cerita teng ngaji niki, tapi ini jelas ada di kitab Ihya, di semua kitab sing critani wonten. Nabi Isa itu jalan-jalan ambek kaum Hawari. Hawari itu orang spesialnya Nabi Isa berdua.
Kaum Hawari kan jumlahnya 12, tapi ini pas berdua Isa Hawari jejer. Jadi kata sekolah misalnya melaku Ruhin jejer. Tapi kaum Hawari rano sing kriting kan angel nyontono gitu. Kula niku ya ora ro sirine opo kena opo nabi ora ono sing napa kriting. Kula niku ora ro sirine. Tapi ngombak mirip kriting kan sing ngono berdua jejer. Terus wonten tiang bajingan saking Bani Israel itu 40 tahun itu saurip-uripe dadi begal. 40 tahun dalam cerita Ihya ini. Dia spontan melihat Nabi Isa dalam kaum Hawari itu tidak kuat. Langsung ingin melaku jejer. Akhirnya bertiga jejer. Tapi fasdaro nafsahu, terus dia nyepelekno awak, ya Allah kula nu tiyang nakal kok jejer tiyang soleh. Akhirnya mundur. Kaum Hawari, orang Hawari ini perasaan hatinya iku risi, ya Allah kula tiyang saya kok jejer bajingan. Akhirnya melakukannya dicepetno. Menghindar. Saat itu juga Allah maringi wahyu teng Isa, karena wahyu zaman itu belum terputus. Ya Isa liyas ta'nifa al-amala, kalau jak apal teke liyas ta'nifa al-amala, supaya dua orang ini setar dari nol. Hadza ahbattu hasanati wa hadza ahbattu sayyiati. Ini semua kebahagiaannya tak hapus karena ujub, ini semua kejelekannya tak hapus karena ikhtikar li nafsi, karena merasa rendah hati. Lah saiki gendho-gendhola jejer kiai iku ya bangga, lha iku serade ati iku. Paham ya? Lah tapi padha sing saleh ora gendho ya ora siap, padha rade ati ini. Lha iku musibah niku napa? Musibah. Gendho jejer kiai kok beda, kudune ora usah jejer. Paham ya? Mane roken ambek aku ora gelem jejer. Lah tapi kula ora gelem jejer, kula kok ngamalku dihapus, akhirnya kula maksa jejer, ya repot. Jadi kan repot. Tapi itu nyata ya, memang dalam kehidupan nyata itu begitu ya. Jadi penyakitnya wong bener mesti ujub. Loh kados pejabat negara saja itu kan kelihatan sekali. Uang anggaran itu milik negara, juga subsidi dari rakyat pajak. Ngono ketika memberi ke rakyat seakan-akan dia yang berjasa. Itu kan lucu. Jadi presiden digaji, jadi menteri digaji. Setiap melakukan heroik koyo odek niku pahlawan. Wong digaji kok pahlawan apa ning tugase. Heroik tenan ya jane kiai sing rapati hoki niku koyo Mustafa ini penyuluh PNS mau deh. Mau curhat be kula dadi kiai suwi ora dilebokno penyuluh dadi PNS. Oh kiai elek ya bro. Aku saya singiai suwe alim ora kepikiran. Ndak ujub itu memang penyakit betul. Kalau merasakan itu di pejabat. Wis tugase lah aku nak nglakoni seakan-akan iya. Ujub itu penyakitnya wong bener. Mulane kula nu pesen nggih sing biasa ibadah berlebihan biasa mawon. Anggere mulai mari ujub niku harus dihentikan. Kula nu angger tahajud ngoten nggih. Angger badhe donga ngoten gara-gara kaya dongaku sawane mandi cah bar tahajud wis ra sida. Zaman kula dereng tahajud nggih pun tok nikmat Gusti mun mboten sida biasa mawon. Dadi donga kula nggih ngoten, ya Allah, zaman kula dereng saged donga nggih pun tok angsal nikmat. Zaman kula ora ngalim nggih pun nikmat Gusti mun nyekseni mawon jenengan rahmate jembar pun bar nih pun gak sida donga. Ya karena itu tadi, kadang kita ini sebagai manusia gampang kepleset. Bar istighfar ping 1000, bar maca la ilaha illallah ping 1000, terus ngrasa berhak dongane kudu mustajab. Kok muni kudu kowe iku sapa? Paham ya? Itu repot pancen. Ya, tapi nek kowe donga nambahi kemawulane pangeran Gusti kula niki abdun dhaif sagete namung nyuwun. Ya ora usah eling-eling salatem, masih pas ora pas ibadah nak podo njaluk wae. Mergo kita disembadani ra krana ngamal tapi krana jembare rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu mang mulane daripada ndak tahu persis inti kersane Allah nggih wa as'aluka ma qadaita li min amrin antaj'ala akibatahu rusdan. Kita ora tau roh. Nggih gampang cerita tentang Wali Songo niku paling gampang. Yang Sunan Kalijaga kenali Sunan Bonang lewat begal tapi dadi sebabe wali. Sing Siti Jenar kenal liwat adu ilmu, adu tasawuf. Dadi musuhe wali ya serara. Wis pangeran kersane ngoten.
Kowe kenal kiai derekno bareng kiai entuk dhuwit, nak pengajian entuk dhuwit. Dal kowe penderek, dadine ki hasud. Kok enak dadi kiai entuk dhuwit ning ndi dikai mangan. Kan kita ora roh. Padahal niate derekno kiai khidmah, suwe-suwe umat hasute umat drengki ini sing roh apa. Nah, kula nu radio penderek permanen iku nak kesuwen ya umat drengki ini ya repot. Untung kalau rapati payu pidato, tadi ora gelem barang dan campur. Kalau pidato setahun paling pingpisan, pingpido ini mawon nggih ngaji ngeten iki. Nggih tapi kadang kepeksa. Kados wingi malam siji suro niku kula dipeksa. Kata Habib alim niku kepeksa Gus pokoknya siji suro kenangan meskipun marah ngaji ya. Waduh. Cok wiridan riyen hisib jausan, waduh suwira berber. Tapi seneng kula asline wiridan seneng. Cuma tok ati ngono, seneng banget. Nggih seneng banget asline. Kowe agak ora wiridan, gitu. Kula asline seneng banget. Ya, pakai setahun pisan kadang purun. Tahun wingi teng Pasuruan mriki kanca-kancane bapak sing pun pribadi kabudut tuh sepuh-sepuh niku. Setahun pisan Gus wae nate ngaji mriki gitu. Dadi angel nggih. Dadi intine kita nentokno sikap angel. Kowe ngitmai kiai nderekno terus, engko suwe-suwe nak ro fasilitase. Ya kadang umat napa? Hasud. Ora ana sing roh kita. Kowe salat suwi, ibadah suwi, sing ngrasa berhak ngatur pangeran, sing roh sapa? Padha raro iki mulane nek ngono apa wasaluka ma qadaitali min amrin antas ala akibatahu rusdan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Terus niki paling aman guys wae nek nglakoni apik niku muni napa alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana wa. Lah kepengin donga aman nggih niki wasaluka ma qadaitali min amrin antaj ala akibatahu rusdan birahmatika ya arhamar rahimin. Mane kula siji sura niki spesial kula alhamdulillah tiap siji sura spesial wingi nderekno kanca-kancane bapak malam nggih sura mriki malam Setu wingi nderekno para habaib sing alim-alim sing seneng ngaji kula saged wiridan bareng terus diinjing kula bar subuh niku terus saya sempat semaan awal tenggene Habib Husain Al-Wahad tenggene Bulu. Jadi kalau jam 5 sudah keluar rumah dari buka semaan terus jam 7 ngebis ngantos party travel terus mriki. Dari wong ra jelas-jelas niki. Dadi nggih wonten terus. Ya tapi nggih ibadah sami mawon. Dia sing roh to, pokoke tak anggap niki mesti akibate apik. Dadi pun. Jadi misalnya gampang akibat apik iki kula bolak-balik nyontokno nggih. Kadang kiai utawa wong saleh iku pantangan roh wong ayu. Jare mergo wong ayu mari syahwat ku dosa. Dosane syahwat mek ngenyek kuwi rumangsa abot ngenyek. Roh wong elek untune metu kritik mung kok elek ngono. Itu kan dadi kula sering ngritik kiai-kiai, mboten bener jenengane mboten bener. Padha cobane. Mulane cara Quran wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum padha mawon. Kowe ra wong ayu cobane syahwat, ra wong elek ayo cobane ngenyek. Tapi kena menit, tapi syahwat kan rata omongno Gus. Lah padha ke ngenyek ya ora mbok omongno. Ayo. Cobane ketemu wong sugih, aku mau kancanan sugih dadi kiai mari tomak. Ketemu wong melarat, ngenyek mbek ngatur-ngatur. Kan wis ora nganggur rene ya, dibang kene omah yo nganggur timbang nganggur kan. Wong darane nganggur ngenyek wong. Wong melarat-melarat tuh kelon aja kena ta apa-apa ya kena nganggur. Gitu wong melarat anake yo akeh-akeh wong darane apa? Nganggur. Ngenyek wong. Kalau santri sing melarat-melarat ada era akeh. Mergane ora apa kan nganggur. Podo. Kita tidak pernah tahu. Mulane kula niku pun mati rasa, nak dikirimi pangeran sugih tak kancani, kirimi melarat tak kancani. Nak donga kula, Gusti jenengan sing ngirimi lho, kula mboten derek-derek ngono. Penting kula. Karena sama. Rumangsaku malah gede dosa ngenyek. Karena orangnya lebih tersiksa. Lho nggih to, misale wong ayu Mustafa misalnya kan wong khusyuk Mustafa, ora wong ayu terus sing atine hi wong kok ayune ngono. Misale cawe untuk krungu kan bangga. Tapi taruh celek terus Mustafa meni ikono wong elek. Kira-kira dihisab parah ndi? Parah ngenyek. Umpama suara hati ini diperdengarkan parah ndi? Ya tapi aja lebokno ati ku mau
Kula hanya meluruskan selama ini saya anggap coba kan roh wong napa? Ayo, sama nek cara Quran. Jadi coba itu iso bisyarri wal khairi bil hasanat wasayyiat. Jadi ini umum jelas ahlul ilmi sepakat coba. Nah jadi kiai ki ngoten di santri melarat ya coba. Kadang kiai mulai empuk nak di santri sugih ya coba tomak ya kriminal. Ngenyek. Ya kriminal. Sedengan ya angel sedengan piye carane. Ukuran apa? Sedengan ukurane piye? Sedengan ora munggah ra medun ra jelas ukurane. Nak diomongno enak pancen wa khairul umur au satuha sing sedeng terus ngukure iku piye? Ngukur volumene. Ya padha ra roe pokoke Gusti terserah jenengan ngirim ayu cek elek sugih cek melarat. Jenengan Gusti sing ngirimno dadi kula mboten derek-derek ngono ae. Niku sing sering kula lampahi ngoten nggih. Mboten derek-derek lho kula Gusti niku urusane jenengan.